Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Kangko. Saged sowan wonten wewengkon Bladu njujuk wonten ing Balai Desa Cokro nggih Mas. Nggih, wah niki kula kok niki tenan kawahyon tenan Mas. Kok iso kawahyon? Kula teng tlatah Batang niku kira-kira nggih pun 5 taunan niki mboten sowan. Heeh, heeh. Niki ditimbali teng tlatah Batang. Heeh. Ning kapinujon kok ning gunung atise ora umum. Adem, heeh. Adem wae sampean penak wis lemu nganggo lengen dawa aku ki nganggo rumpi tetelan. Ning yo wong resikone wong nyambut gawe yo tetep tak lakoni Mas. Oh iya no. Wong ado-ado kok Semarang ditimbali rene yo tak cucuk-cucukke. Alhamdulillah lancar sowanku. Parak maghrib wis iso tekan kene. Betul. Wong saiki transportasi yo lancar. Lancar. Seko Semarang mlebu jalan tol. Tol. Jalan tol. Jane kowe iki ngerti huruf ora to? Lah ngerti no, aku sak elek-elek yo aku tau kuliah lho, rampung lho. Lah ke tulisane lak T O L diwaca tol. Seru kuwi. Lah bener. Tol. Wong T O L kok tol. Lah jare wong-wonge ngono kuwi. T O L ki tol. Ning kenapa kok diwaca tol? Sebabe? Nah, iki kudu ngerti. Heeh. Kuwi dijikuk saka bahasa Arab. Lho. Aja gojek lho, Mas. Iki ora gojek iki mergo aku tau weruh lan tau krungu. Kok iso dijupuk saka bahasa Arab? Mula tulisane tol kok diwaca tol. Kuwi iki sisan gawe, Mas. Aha. Yen kowe kepengin slamet donya akhirat. Ya ora mung kowe tok ya para kades-kades utawa masyarakat kabeh kepengin slamet dunia akhirat kuwi krepa lewat jalan tol kuwi mergo mengingatkan mergo jeneng tol kuwi dijikuk saka kalimat siratal mustaqim dadi jalan lurus menuju ke kebenaran dadi yen kowe kerep lewat jalan tol uripmu bakal lurus ora nerak hukuming agama lan hukuming negara slamet donya akhirat. Wah, iya. Mula disebut tol ora tul. Oh, iya. Ngono. Heeh. Kowe lewat ngono ora mbok terjemahke ora ngerti artine. Oh, lek diterjemahne iki nek tol iki piye, Mas? T tanpa ada lampu merah hijau kuningnya. Tegese ora ana prapatane. Ora ana rambu-rambu. Ah. Ora kena dinggo Car Free Day. Heeh. Modar kowe Car Free Day ning kono sasak trek kowe. RL lokete akeh ning sing buka gur siji. Mula antrine ya ning pintu tol kuwi. Mergo bukake pintu tol kuwi menyesuaikan kepadatan lalu lintas. Yen wanci riyaya engko lebaran mesti dibuka kabeh. Mula sering-sering wae lewat jalan tol supaya tansah dielingke lumaku dalan sing lurus. Sing becik. Wong ki mumpung ditimbali ning piyayi kene iki. Wah jan iki tur sing duwe gawe iki para bapak-bapak lurah lho Mas. Nek tol mau sampean terjemahke, lurah kudu diterjemahke. Iki ora kowe ora ngerti tegese, iki ora ngerti bedane kowe. Apa? Yen iki dudu lurah iki kades. Kok iso? Lurah kuwi dununge kaya ning Semarang kae lurah, mergo jabatane ditunjuk utawa diperintah karo wali kota. Kuwi sebutane lurah. Lurah. Nek yen kene kades mergo dipilih langsung karo masyarakat secara administrasi ngono. Iki disebut kades ora lurah. Mula yang kades aku menerjemahke wis beda. KADESK kanggo mimpin wilayah sing jenenge desa. Akale kudu pinunjul tegese kudu pinter seorang kades kudu pinter akale kudu pinunjul. D dipilih langsung dening rakyate. Ekonomine kudu mapan supaya ora gampang kegodha. S spirituale kudu kandel. Iki mulo jak iki modale kades ki kuwi Mas. Ngono. Kowe kepengin apa? Nang terjemahke apa? Camat. Camat.
Masuk ngenteni yang dundang kumpulan camat. Iya. Ngomong sing ngundang kades kok nerjemake camat. Oh iya bener. Ya beda. Heeh. Ya niki cok ndi kene. Cokro. Cokro. C. C. C iki cerah wae kaya ngene ademe aja meneh yen udan. Wah iya. Wice. Heeh. Oh. Orang gumun mergo kene iki pancen dataran tinggi cedak karo pegunungan Kemulan. Oh iya. K. K. Kecamatane Melu Blado, kabupatene Batang. Oh, iya. O. R. Oh R lah. Masa aku buta huruf kok ya. Iya, kan tak blocoke. R. R. Rakyate guyub rukun. Oh, sing terakhir. Olah tetanen wulu pemetune masyarakat ing cokro. Iki kudu ngerti kene iki iki gonduran apa ora to iki kene iki. Gonduran mboten, Pak? Mboten nggih. Wah, ora gonduran. Ning yen kono mau ora gonduran ning nggon anu Mas Emping. Emping. Nggon daerah Lempung iki. Nah. Limpung. Iya ya ngono kok neneni lho. Wong salah sak huruf kok seneni. Iya. Kene iki pancen iki mencolot gunung iki wis Banjarnegara. Banjarnegara. Mula ya ora nggumunke nawone atis. Iki mengucapkan nggih nderek bingah. Iki lho, iki tandane piyai-piyai sing kandel imane iki ya kaya para kades iki. Kok iso njenengan ngendika ngono? Beliau diangkat dipilih karo rakyate mula bengi iki tasakuran. Iki nandhakake beliau-beliau iki sing piyai sing kandel imane. Mula jenenge wae tasakuran. Wah iki, tasakuran diterjemahke. Ta kuwi tandane piyai sing kandel imane. Wong sing kandel imane iki jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Wah ya, syah. Wah iki jenenge tandane piyai sing kandel imane. Ini ana lho, Mas. Apa? Ana wong sing tipis imane ya ana, kuwi ana ciri khase. Ciri khase apa ciri-cirine? Tandane wong sing tipis imane lanang karo wedok iki beda. Beda. Wong lanang yen tipis imane semakin kaya semakin nakal. Heeh. Sik sik sik. Nek tipis imane wong lanang? Wong lanang tipis imane semakin kaya semakin nakal. Heeh. Nek yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Iya ya Mas. Enek sing dodol apem mae sak coblosan 80 juta ya Mas. Ah, pokoke ku golek ana wong dodol kok ora nggawa dagangan lah kuwi tipis imane. Oh iya. Wih. Wita. Ta. Sa. Sa kuwi saka kalimat sahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Wong syukuran ki ora kena meneng-menengan ya kudu dingerteni wong akeh ben disaksikan. Men melu ndedonga. Nah, ku kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti malam hari ini. Wah. An anugerah dari Allah yang selalu dinanti-nanti. Anugerah aja golek ning ndi-ndi tetep nyuwun marang Gusti Allah. Oh, iki sing diarani wong sing beriman. Iya. Mula wong apa wae iki kudu disyukuri. Iya, iya. Bengi iki ngene iki diparingi rezeki ya disyukuri. Disyukuri. Ora perlu sulaya. Iki tenan lho, aku iki jane asline, Mas. Apa? Bengi iki upama ora ditimbali ning kene. Iki aku omong jujur iki. Jujur, ya. Jane yen upama ora ditimbali piyayi kene, aku jane nganggur ning omah. Tak kira nek timbali Pak Jokowi. Kaya laris-lariso. Wong ngene rogro kasem kok. Heeh. Nggih, niki mugi-mugi amanah anggenipun ngasta. Tur iki aku senengku kades dirangkum dalam paguyuban Sang Pamomong. Sang Pamomong. Sesuai dengan fungsinya sebagai pamomong masyarakat. Betul. Ya ora, yo iki lho, lagi iki aku ngerti ya mung Batang kene iki kades duwe apa paguyuban jenenge Sang Pamomong. Sang Pamomong. Lah iki kudu diwerdekne lho Mas. Sang kuwi apa? Pa ki apa? Mo ki apa? Mong ki apa? Lho ngono.
sang iki campuran ya bosone ya. Sang kuwi sangat mendukung dengan adanya batang guyub rukun sesuai program Pak Bupati. Betul. Pak, para kades anggotanya atau anggotane iki para kades. Mo iki. Iki bingung mending. Apa tekan moro tuwa iki? Mo tegese ayo kudu iso. Oh iya. Apa? Kok sik golek. Yo, lagi aku jane tak cateti ning dadak buka HP iki dadi aku ora penak. Ini ora apa-apa gareng gaul kok. Gareng gaul iki gowo HP. Ha iki sing jenenge gareng apa sosmed yo ngene iki. Nah, gak kleru kok. Ora, ora iki lah iki. Mo? Nah iki ning ndi mau? Perlu diketahui, mogi modelnya ini paguyuban bukan suatu organisasi politik. Tegese netral. Netral. Ben ora disalahartikan, Mas. Mong kuwi saka mangsa iki wis dikukuhake dening Bapak Bupati Batang minangka paguyuban penampung para kades di seluruh Kabupaten Batang. Kuwi Pak Momong. Ono wong simbule wis Semar kok. Semar. Oh, abah-abah punakawan ki nadyan ketoke batur ning jane paling sugih diantara wayang-wayang. Lah, ya ora to. Wayang Semar kok sugih ning endi? Lah kowe sing mbok arani sugih iki apa wayang? Ya Betara Guru. Betara Guru kuwi ora sugih, Mas. Tetep sik suguh aku Semar Gareng Petruk kuwi sugih. Lah kuwi batur lho, Mas. Lho kok batur iki lak ning wayange kuwi delok ning pasar kae lho, nggo toko Mas. Heeh. Toko Mas Gareng. Toko Mas Semar. Di ana toko Mas Betara Guru ora ana. Iya. Senengane kok ngenyek uang. Wong jenenge ya wong iki satu do sak bilik-bilik. Iya. Tur menilai orang jangan di luarnya. Yen carane saiki kaya ape aja ndelok casinge, ning deloken sinyale peka apa ora. Ngono. Oh, dadi yen iki mumpung ditimbari para kades ngene iki, dadi iki jane karo aku sak level lho jane, Mas. Sopo? Pak kades-kades iki. Kok iso sak level? Lho kowe lho Gareng kuwi lah ya lurah to. Lurah Karang Kedempel iki Gareng. Lurah Karang Kedempel Semar. Lah kuwi jane iki nuwun sewu iki aku ora jeneng nyalake ning takon jane sing bener ndi. Yen aku rumangsaku yen cara nggonku Semar kuwi klampis ireng. Gareng Karang Kedempel, Petruk Pecuk Pecukilan, Bagong kuwi kecepotan. Wih, yang cara nggonku kono. Oh iya. Ning wong aku ki ya karang mung penderek ora wani nyalahke. Ngono. Cita niki Pak Bupati kondur ki. Pun kondur ki. Arep kapakne wis kondur ya ta piyai iki. Wah, ra cair ki. Ngopo? Aku ya karepku ki arep serawung karo Pak Wiyaji. Wong ya beliau itu lah wek ngasto ning kene. Iya. Dadi mbok tepungan, Mas, tepungan. Jare menyambung silaturahmi itu akan orang akan mencium baunya surga. Wong silaturahmi iki bakal dipakne umure disembarke rezekine. Dadi ora ono eleke nang aku tepungan karo Pak Wiyaji. Betul. Iki mumpung ning desa Senjata iki. Senjata apa? Senjata Cakra. Dadi piyayi kene rakyat kene tansah eling hidup di dunia itu cakra panggilingan. Sok kadang ning dhuwur, sok kadang ning ngisor. Betul. Mula ora kena sombong, ora iri, ora dengki. Cakra panggilingan. Betul. Biyen jenenge kene iki ya nganggo teges kok. Cakra lek miturut aku cocok ing rasa. Miturut aku cakra. Oh iya. Cocok en rasa. Rasane pimpinan, rasane masyarakat iso cocok, iso manunggal, mula dadine guyub rukun. Aku ki ora jeneng anu lho, tenan ora jeneng dupe aku dadane kono terus tak lem bali desane. Piye, Mas?
sing digo transit mau. Hah? Banyune ngidir. Banyune cilik banget. Waning resik nyenengke. Heeh, iya. Nih yo, engko kapan-kapan awake muga-muga ditimbali rene neh. Yo, amin, amin. Supaya kepenak iki diselingi orang ngobrol terus. Yo no tetembangan no. Heeh. Lah iki yo sampean yo ana kancane lho, Mas. Sapa? Lah niku Mbak Ciblek niku. Heeh, iya. Diaturi jumenang. Iki to? Ah, iya. Iki wong setugel iki to. Ya diaturi jumenang monggo Mbak Ciblek. Tak kira Barbie. Apa? Tak kira boneka Barbie. Heeh. Oke, celoke dalan. Sugeng dalu, selamat malam. Nggih. Aduh. Sugeng dalu. Selamat malam. Nggih. Alhamdulillah Mbak Limbok. Nggih. Mbak Cangit. Nggih. Ketemu Mali Kali Gula Ciblek. Nggih. Saking Banyumas. Nggih, nuwun sewu Mbak Ciblek. Ini buatan, masyarakat. Buatan usan pun sewu. Lah terus? Orang duwe. Oh. Kepripun. Sing mirsani lak kathah, uteh. Lah nuwun sewu sing mburi niku mboten ketok, monggo diaturi jumeneng. Sing ngadeg sapa? Iki lho. Iki wis ngadeg. Oh wis ah. Kadane tak omong yen setugel iki kuwi kok. Jenengan aja kaya kuwe, Mas Kangkong, Mbak Limbok. Lah kaiki apa anggane nyung urung ngadeg? Apa anggane kon apa maksudnya nyu kurang dhuwur apa keprimen? Iya. Lah nyu kon ngadeg nang gedebog. Ya senengan jenengan ngrogoi nyung. Aduh. Dipadakne wayang golek, heeh. Lah ya iya. Apa ora kelingan biyen? Mas Kangko mayang golek nyung dadi goleke. Mbok nyung akhirnya dijahit. Itu. Lah dirogo nyung lah. Nyung dirogo ganu. Sopo? Nyong. Aku ki bingung kowe ki omong apa. Aku ki ora mudeng kok. Aku ki anger cara Banyumas ki nyong. Jare Ciblek. Apa jenenge loro Ciblek karo nyong? Maksudnya anger nyong niku aku. Lah iya. Anger nyong ki aku. Kowe nyong to? Lah jare Ciblek. Nyong. Nyong piye kabare nyong? Ah, nyong saka omah jam pira nyong? Anggere kamar nyong ya kowe kaya kowe. Hah? Kowe anger anggere kaya kowe. Anger aku ki nyong. Lah iya. Lah iya mulane ya. Sing marake dagelan setruk ya ngene iki lho. Setruk keprime nang apa? Omong ki sing gampang kowe. Kowe iki omong cara ngendi iki? Cara ngendi? Lah ya carane nggone nyong Banyumas. Lah ya carane nggone nyong. Nggone nyong. Lah iya. Lah nggonmu kan nggone kowe kan Solo. So, kowe iki Semarang. Ya. Kowe lah kowe kowe. Kowe iki ya kowe lah gare. Rosak kowe. Kowe wis bingung. Aja meneh aku. Aku nyong. Aku nyombe anggar ngomong karo Rika bingung. Yang coro gonmu ki, kue ki nyong. Kudu coro, anggar coro ki sing gremet ke coro. Sing ireng-ireng ke coro kaya sing ora tuh adus. Kaya sing nemplak maring baksane tak yuk. Oh tak yuk si nande-nande. Kaya jenengane coro. Yang maksudku ala. Ala. Ini maju ku ala. Mbok nyong ayu ya Mas, Mbok. Kayak ayu kok oh, tadi, ngomong ala. Sing ayu mbokmu. Lah kok takon bapak-bapak kono kuwi, Mbok ayu kok. Lah wong jere ala. Ngene. Aduh, dicara. Dadi iki wis keprimen jane. Kok ngene. Carane. Cek gue coro. Angger coro ya sing mabur, sing melumpat-melumpat ke coro. Maksudnya? Iya. Maksudnya nyong, Iya bener. Nyong. Maksudmu kowe. Nyong. Kowe. Maksudnya kowe. Kok? Nyong, jare anu nyong. Ya iya kowe lah, Jan. Nyong malah sesuai seterek kayak gini.
Setruk kok setruk? Oh iya, setruk. Kowe jenenge kowe omong karo dalange, aku malah ora nyadak kono omong karo dalange. Nyong anger ngomong karo dalangan jledeg. Ngopo? Gemeter. Sebabe? Sering mbok karo nyong. Mbok, ha mbok. Mbok. WA kok mbok. Ya mbok. Ya ning aja disambung. WA ora mbok. Angger WA W titik A ke WA. Wong mbok ora ana titik komane mbok iki mbok. Iya, ning lumrahe wong ngomong kuwi WA. Apa ora ana? Eh cahke, bocake banen. Ora penak WA. Ya ngertine nyung ya, Bang, ngger nganggo WA ya disogi titik tengahe. Dadine WA. Ya kowe golek ana titik. Ya wis ngene kowe golek HP sing ana titike ngendi? Wong kuwi pancen omongan karo dalange. Kono. Aja mecotot matane. Iki ra mecotot jeneng gareng iki kira mecotot. Motor mecotot. Ayo udun. Maksudnya mendelik kaya gue. Menteleng. Menteleng. Mecotot. Ya menteleng mendelik ya pada pae. Eh? Pada ah? Apa? Mendelik. Mendelik karo menteleng. Mendelik menteleng kuwi ya pada pae Kakang Ngadi. Pada baik ki? Pada baik. Oh, padha wae. Sama saja. Sama saja. Ya, sama saja. Pada baik. Pancen iki sing iso nerateni kowe iki dudu aku kuwi, Mas Kangko. Oh, iya iya. Ya padha no kene ya padha kok. Sajake karo kowe pancen Mas Kangko iki ana rasa-rasa. Oh, sapa Mas Kangko? Udan dibalik batu. Oh, ora tahu kok. Nyong anggar itu kurang yang langsung tergoreng, orang tak balik nama ring batu. Jangan digoreng, mau ngapa nih orang? Eh, maksudnya ini kata-kata kayak tembungnya ada udang di balik batu. Oh iya. Yeah. Ini artinya ada maksud yang terpendam. Kok udang mau diwalik? Ya iya, anak Mas Kangko maring nyong ya ada yang terpendam. Kangko ini ora loro kok mari. Mari nyong. Ora loro kok mari nyong. Menyong lah. Aku bepan bareng nesu mekrok ya mas. Ya iya wong nyong landak ya langsung mekrok. Ya maksudnya. Ya iya angger nyong karo Mas Kangko ki ora ana apa-apane. Maksudnya sedulur lanang kaya kuwe. Upama upama. Upama upama. Upama kuwi di kowe dipek karo Mas Kangko dalange. Mas nyong dadi bojone Mas Kangko. Lah ya angger manak metune tuyul. Masa metune tuyul ngapa? Ya iya lah wong nakae gede banget. Ya kaya tengu tempel wit asem. Ya bok. Kok dah ora ketok, bok? Ya iya. Eh, kowe rene numpak apa, Dok? Nyong? Ya, kowe kok nyong? Lah iya, nyong nang kene mengene. Yo sakarmu kowe nyong. Lah nek rika ki ora usah ngurusi nyong numpak apa ki urusane aku. Mergane aku nang bapak kades kene, bapak sinten nggih? Penjerane bapak anu Rosikin. Bapak Roji. Rosikin. Bapak Rosikin nggih maringi nyung ki anu wis emane ora patut. Pak Rosikin kuwi. Pak Rosikin nggih sing anu lagi syukuran. Pak Rosikin ki ora mung eman tok. Terus bulane nyung adu-adu sekan Banyumas dundang maringi ngene. Apa ora ngerti kabare? Lah ning ngerti kabare piye wong ngomongamu ya aku ya ora ngerti kok. Oh, lah biyen to nyong arep dadi bojone Pak Rojiki. Iya. Koe iki arep dipek bojo Pak Rojiki. Ora ngerti kabare ya. Ora. Oh, takon ngene karo Pak Rojiki. Arep dipek karo Pak Kades kene Cokro. Kowe iki arep dipek bojo. Arep dipek bojo biyen. Lah kok jamane Pak Cokro urung dadi Pak Kades. Cokro. Kok Pak Cokro? Kene iki desane Cokro kok Pak Cokro? Zamane Pak Kades. Pak Kades ki urung dadi urung dadi kades. Kowe arep dipek bojo. Yo arep dipek bojo kae bapak e si kuliah. Heeh. Terus kok ora sida sebabe apa? Ya kabeh jane wis pada cocok. Keluargane Bapak Kades wis cocok. Keluargaku ya wis cocok. Lah kok ora sida? Beda keyakinan. Oh, agamane beda. Agamane beda. Padha jane agamane. Loh. Lah kok beda keyakinan? Aku yakin kena ora. Beda.
Beda pokoknya pada pejak ini ya kayak ini Jon. Ora caturan. Temenan lho ora caturan lho. Lah wong dirungokke wong tenanan kok beda keyakinan kok kaya lha lha apa gane nyoko dadi garwane bapak kades ya kayane ora patut. Kok titeni wong yang gerpawane sak mlinjo wis ngene iki. Jangan kira mau mbok tes ngomong. Jangan dilihat casingnya, yang penting sinyalnya kan. Wah, pokoknya di sinyal. Lho ya duwe, orang kita ngelap-ngelup. Angger nang gunung mati, kok mandan mudun, murup. Nang gunung mati, mandan mudun, murup. Loh, tadi murupnya yang ngisor. Ya iya, angger nang ngisor ya nyung. Murup. Ngelap-ngelup, ayo ngelap murup. Aku ki agak kepethuk adikku wedok iki. Arep ora ngomong kepiye ning yen ngomong ki akeh bingunge. Ya kaya miki tek tawani teng riku tuli wonten bakul. Heeh, bakul. Bakul tuli. Kok kena kae apa jenengane ya? Anu ketan, ketan dibebek. Betul, betul. Tapi karo kethek. Ora ngerti kethek. Weh, kon mangan ketan ge dadi kethek. Kethek kowe maksude serundeng. Apa omong serundeng kowe ketak ketak ketak. Ya anggar serundeng tuh lima dan jawa-jawa kan di bebek aja nak ketak. Anggar sing nang kowe tak ketak. Beda beda. Kowe kowe nesu ya aku rawat di wong aku ya ramu ngerti sing bo omong ke apa kok. Wong ke aja mana omong karo kono sing mudeng iki kae. Mudeng napa mas? Mudeng. Mudeng. Kaya mudengan karo nyong. Mergo mbiyen tau ngene. Iya kan aku mbiyen kenalan jaman padha nome kan lah. Tau kan WA aku kan dilebokne WA ne kono. Oh iya. Biyen iki tau dilebok kena. Ning ora sida. Sing dilebokke iki apa? Kena dilapen jelup. Sing dilebokke apa? WA ne kae Mas Kanggo karo WA ne Mas Kanggo. Karo Kang Mas Kanggo. Karo Mas Kanggo WA ne dilebok nang WA aku. Neng ora iso. Ora iso lho. Sebabe lho kuwi ndelapen jlup tok. Angel. Aku mulo tenan lho, aku ki tenan lho, aku apa ora ana wong liya tok ngene iki marake budrek lho. Lho kok bludrek nang apa? Lah wong kene yen ngomong dirungokke tenanan kok senengane enggak enggak. Lah ya anger ora percaya dari takone piyayine. Nek mbiyen ki sedurunge dhewe bojoke arep karo nyong. Ning kena ora sida. Si Kangko. Ya gari takoni kowe mari nyong eman banget. Eh, Mas. Emane ora patut. Sopo? Mas Kangko menyong. Ora patut iki. Moke eman lah mari aku. Oh, eman. Eman banget. Eman ki tegese eman ki. Eman-eman aweh. Ana wonge lho. Ana. Aku ya nek iki wantet lho Mas. Heeh. Oh, oh, oh. Bocah iki wantet iket biyen yo gur semene wae. Heeh. Lho. Iki sing diarani wit-witan weton Jepang. Heeh. Oh, oh. Apa? Ora tau gedhe ning larang regane yo iki. Sing diarani bonsai. Bonsai. Lho ya. Ning kok malah kuwe. Lho ning larang regane. Ya iya. Kowe yen ning lewat jalan tol aja sok mandek ning dalan aja metu ya. Lah nang apa sih? Dikira patok dalan tol. Nyong darane patok. Dadi nyong anger mareng meng tol ge ora liwat. Heeh. Ora li mudun. Ora entuk mudun. Aku ora tau ngliwati jalan tol. Lah liwat pundi? Nyong ora seneng nganggo sing tol-tol ge ora seneng. Lho. Ya pra iblis ngene iki. Kene iki omong serius e. Wong liyane ban aku liwat jalan tol. Maksudnya jalan tol ki jalan bebas hambatan ku lho. Lah iya lho wong nyong ora gelem ku dipaksa. Arep-arep nyong arep liwat tol karo tol-tol ya ora apa-apa. Ning apa kowe iki ora tau liwat jalan tol? Lah nyong mah lah wis lah. Dek ora tau liwat jalan tol ning sing diliwati tol kae. Nah. Oh. Huh? Oh. Kowe ngomong sing bener lho. Ora tau lewat jalan tol malah dhewe sing diliwat. Iya ta ya? Hah? Oh ta? Mbu. Aku ora krasa. Kulite matek ngono. Ya nyong ora ngerti lah wong nyong anu gena ora ngerti bangsane jalan tol ngerti-ngerti ngerang mobil ya turu kaya kue. Ya ini ya tetep diwongi fasilitas untuk ya. Memperlancar. Wah ya, ya. Mas Gareng apa? Wah sing meriksa ini akeh banget mas.
Iki wae dhewe entuk panghormatan rene dikawal para sedulur Banser. Banser. Wah, bareng aku mlaku rene diundang karo Mas Banser. Pak, ampun kesusu termose keri. Andi tremor. Saya mau dulur Banser ku lho. Maksudnya darani terer apa? Termos. Tremros. Tremros. Termos. Tremros. Termos. Tremor. Ora ter. Kayak gue lah, kayak cucu Erika lah. Nyong anger bingung ya pas rene cucu Erika bae ya Mas. Ya ora ngono kuwi masa wong tuwa mbok cucuk-cucuke. Ya, nah, apa sih? Kaya tutuke panjenengan. Oh, nggih. Kok cucuk. Ados. Tutuke panjenengan. Nah. Sing bagus banget. Lah yen ngene nyek iki. Lah kena bagus. Oh, kaya ngene kok dene iki bagus iki bagus kok ngendi? Kena iya, kaya serabi mentah. Ora caturan. Wong bagus. Lah serabi ngrone diwalik iki putih bere gue. Ya ning ora serabi mentah to, serabi sing akeh santene. Sing akeh santene dadine buket. Heh. Aja heh. Nyongane jenengane. Ha he ha he ha he. Ana jenengane ku heh. Cip. Ra. Cip. Ora aku ora cip. Nela Karisma. Waduh. Ya oleh no. Ya ora apa-apa wong saiki iki akeh wong berhalusinasi. Berkhayal iki boleh. Berkhayal. Kowe arep ngarani kowe sapa sak karmu? Iya iya. Yo. Ya wis ora masalah lah ya wong jenengan. Ah iki ora ono Nela Karisma kok pawakane sak ciduk ngono. Rene. Keprimen. Kowe aja. Kowe rene iki wis ping pira? Nyoneng Batang. Nang kene iki nang endi Cokro? Cokro. Ya tembe kiye. Nembe kiye. Lah ya tembe kiye. Tembe. Tembe. Nembe. Ki asing ngomong apa sing padu? Nyonang Cokro ki nang desa ki tembe. Tembe kiye tembe. Urung tau ping pirang, rika ping 5. Nyong ki tembe. Jak ngomong. Desa negara mawa tata ngono kae lho. Lho tembe. Masih ditata aku ki lan krungu keri. Lah keri ngomong apa sih? Apa nyong ngomong apa jejal? Nembe kiye. Lah ya tembe kiye. Tembe kiye. Bene ra apa kok teme iki lho bingung kan. Lho ya men ora apa-apa nggone-nggone nyong dawek nang apa sih? Kok diusil temen arep tembe ya ora apa-apa. Dadakan. Apa ora ana wong wedok liya liyane iki to? Enek-enek kuwi kok. Lah ya anane nyong nang apa? Ya sakarmu, sakarmu. Lah ya anger nggone Rika nembe wong beda. Nggone Rika kan wetan, ngendi? Semarang, Semarang. Oh, nggone nyong aku ana bedane Mas Gareng. Nggone ndi bedane? Bedane kaya miki tembe. Tembe. Nembe. Nembe. Aku tembe. Nggih. Gone nyong sega. Mun aku sego. Biasa. Gone nyong jangan kentang. Apa? Jangan kentang. Jangan kentong. Apa anak kentongan di jangan. Kentongan anane yen nang pos kambling. Jangan kentong. Lah kowe mau jare jangan kentang. Lah ya kentang kan gonku langgar ngene iki wong Sarawak. Oh. Yo kentong. Berarti ini kan gregas anak kentrong di pangan. Ya wis rasidho jangan. Angger gone nyong jendela. Nggon aku jendela. Angger gone nyong wetenge lara. Neng gonku wetenge loro. Medeni ya. Lah ngapa? Sirahe siji wetenge loro. Ya bercawang, bercawang. Ciblek. Alah Mas Gareng. Ada apa? Ora loro ning loro kupinge bosok. Oh loro. Loro, wetenge loro ora. Angger A kono ora. Angger nggonku kan sekolah TK. TK. Ngene rika ora nanam bok, ora nanam TK, nanam teko.
Sekolah TK. Sekolah TK nggon ku taman kanak-kanak. Langgone Rika teko. Iya. Kari nambahi gula. Apa? Gunamu sekolahnya apa? Paut. Oh, paut. Paut. Paut kan anggar cara paut di seniki nek bian kan TK. Oh, TK. TK kan. Iya. Lah iya dia yang gerungin-gerungin TK nggone Rika. Teko. Nah, teko. Maning, angger nggone nyong kontal. Nggone Rika apa? Kudu Serawak, oh wong jere Rika Semarang. Badak ngomongnya, oh. Miki nggone nyong jendela, peo Rika jendelo. Nggone nyong sega, peo nggone Rika sega. Ya nggone nyong kontal, nggone Rika. Apa ya Jal? Ayo. Kono kontal. Lek gini. Gunamu apa? Gunku tetap kono. Apa? Mencolot. Ya, gue. Gue jenangannya pinter, ya bener. Orang-orang, kontal kok mencolot. Loh. Kontal ki. Oh, dia yang ini lo balik kontal dan mencolot ki ora balik. Kontal kuwi. Ya bener. Yo sesuk tak WA ya. Siki baru sama nggo WA. Oh, ya. Wah. Wah. Tak wah. Wah ya. Ya tak wah. Ora apa-apa ya. Wes bong tiba. Aku tibane butrek aku ibu. Nembang kok nembang ae. Nembang blek. Di ketoknya sirkas Banyumasan. Nembang apa? Ya, elegan Banyumasan ya bisa. Banyumas. Di bawah ni sih. Sing kuwi sapa? Watone ciri khas Banyumas. Ciri khas Banyumas. Ya. Aja nyung Dipatiri ya, aja dawet ya. Oh, Dipatiri. Ya iya. Dipatiri iki apa? Dipatiri kancani. Aku njangi Batir. Batir. Oh, ya. Ya kak, kowe milih Batiri sapa? Batiri kae sing kae sing gede anu Mbak Deni, Mbak Deni. Batiri, Batir, Batir. siap-siap Batir. Wah, ya ampun, jange sing jenengane berbobot. Enggak lah dijajarnya. Iki kaya kaya Mio jajar Harley Davidson. 0, 0, ya iki. Wah, dan iki. Lagi anu lho Mbak Ciblek. Ih, aja dicekel iki nang apa sih? Eh, kuwi meteng. Oh. Kuwi meteng. Meteng. Oh, meteng. Heeh, iya. Ujarku padang iki iki ku ya. Meteng kuwi bobot ora peteng. Oh, kok ramil. Hamil, kok ora hamil. Ora hamil. Rumangsa aku kok nganu ya sing cendhak iki ora awake tok ya kene ne barang cendhak bisa iki. Lah cendhak keprimin ya ora. Eh tepung iki, tepungan. Tepung. Mbak. Gitu lho, ku anggere dene budreg iso nglairke ning kene itu lho. Wes sama ngono. Mbak, saking pundi jenengan? Nganjuk. Mudara kowe. Ngapa? Ora ngapu. Aku no. Lanya apa? Ora bobo. Apa aja? Pinter mbak, yang ngomong badak tayeng. Tayeng. Nyong ya tayeng, ora rikatok. Tayeng itu mesti wabi tayeng. Tayeng. Enjo. Enjo, bisa. Gak bisa. Oh. Mbak Sinten nge, asemane. Deni. Sadis banget lah nyong wedi lah. Mana tak pernah. Kowe kene wedi. Kowe karo aku ani karo kaya ngono. Lah mungki mendik riko. Wala wingi sing alus. Jangan sapa dene. Lah wong kowe marai kasar kok. Wong kasar mesti dijawab kasar. Jenengmu sapa, Dok? Kula Deni, Pak. Lho, alus. Wong ki sing alus. Jenengane sinten, Mbak? Nyapa tangan-tangan jenengku? Ani. Ora ngapo-ngapo. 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 Napa sih jenengane? Ora ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo. Nyong wedi rambok titiju. Ya aja wani-wani. Iki anggere wis nesu, kowe dingkremi netes. Apa iya? Iki wis mekrok ngene bahaya iki. Apa iya? Iya. Medeni ya. Yo iki dingkremi.
rumah sana kowe pada demit medeni. Ya ora masih nyung anger ki jengkel nyung dingkremi nyung dadi netes. Netes. Lah anger ngkremi rika malah medeni maning. Ngopo? Netes wis metu telalene. Ora ana kok gajah kok dingkremi iki lho. Oh apa ya? Ora ana. Apa ana gajah? Iki suarane apik lho. Nggih, nggih kula poke anu teng niki mawon teng Mbak. Sapa miki ya, Mbak? Mbak Deni. Mbak Deni, niki wakil Mbak Deni sing suarane apik. Kok malah ngasok-ngasokne to? Sapa sing ngasok-ngasokne? Lah jenengan muni asu ngono mau. Asuarane. Ora nganggo A. Lah napa? Aja jengkel. Wong ge sing sabar. Wong nyung bealon. Kowe aja wani-wani lho. Apa? Pawakamu bodimu karo pupune Deni kalah gede. Kok ngucirku malah mau kuban kelem buruk kok. Ayo Deni. Mbak. Nggih, mohon wonten napa. Kula asune jenengan kirike. Berarti anu apa? Kenang-kene asu lanang. Aku ora melu rombongan. Lah wong ki jar asune nyung kiri-kiri asu lanang. Moko kowe ora nembak brek. Niki Mbak Deni. Deni wae. Lho lan jenengan napa nang mriki? Ora apa-apa. Lah piye to? Sajakmu kok mukok. Kok mukok ya. Lah sajakmu kok mukok. Kalau niki kepengin krungu suarane jenengan Mbak Deni niku pun anu spiral banget. Viral. Alhamdulillah. Viral, viral. Teng YouTube niku kathah sangat jenengan. YouTube wong nyung duwene lik lah. Lik tune ora mangkat. Oh, lik tup. Lik tup. Oh, ya wis. Jenengan niku spiral, Bang. Viral. Nggih. Nggih. Gentosan nggih. Nggih. Bareng nembange. Nggih, bareng. Gelem ora ora gelem bacok. Kita nyung Bali bae lah. Ana wadon-wadon bacoki bareng medeni banget. Begal apa sinden? Ana sinden ku ana bacok bareng. Kalo tak takno dhewe aku ora melu-melu pokoke. Yo. Nembang nih. Ya nembang ya, menjabut curi jengki ngapa kena kok nembang. Blorot apa cek-cekan li. Lek arane iki lak anu arane lak meteng. Nggih. Lek cara Banyumas. Cara Banyumas apa, Dek? Lah ngene kula nggih meteng bener. Lek pas banjine, banyune. Oh, nggih. Babaran caget. Ndoboli ya bisa. Piye to menungso kok malah dobol-dobol kowe? Lek nek ya ngomong sing kenal. Hah? Meteng kuwi wis rekoso nglairke kok ndoboli. Lah ya, kaya pitik. Metu jabang bancete lah. Jabang bayi kok. Oh iya, jabang bayi. Jabang kesasar bae uni ngomong bae ora uni. Jabang bayi kok jabang bangsat. Lagi angger sing metu ndekne jabang bangsat. Yo bancet bangsat. Nek ora apa-apa cara gonmu ndoboli ya. Ndoboli. Tapi angger manak ping pidono ya dobal-dobal ngono. Iya iya. Ya ora apa-apa ya muga-muga selamat. Selamat. Mangga Mbak. Wah, suara apik teman. Durung. Suaraku apik banget niki wis jelum. Raden. Ya. Raden. Haraya. Mau bengi ana sing nyuwun lelagon cara Banyumasan tak semanyani bengi iki Mas Gareng. Nggih niki kaleksanan Mas tetep. Kaleksanan. Cuk mlati. Ki bayine melu apa ora ya apa ya. Yamin iki turu bocah. Oh, apa turu? Ha, mangke ning dangdutan. Ha. Oh, ndak sering turu dangdutan. Turu tangine yang ditiliki bapake. Oh, sering ditiliki? Boten, boten. Oh, nyung mbiyen nang wetengan jare iya sering ditiliki. Mula awake ora melar mulu sunduli bapake ae. Ya ora kaya kuwe. Ngapa? Nyung kesuwen ngger ditiliki ramane. Ngapa? Lah didoi terus. Didoi. Didoi. Didoni.
Napa lho? Cek mantil dhewek nang kana kae. Napa? Hei sing mesake ciblek liyane ketok ciblek lho ora ketok kae. Kaya tuma. Lah ya ora tuma gedungan lah. Anggo ngomongane banget lho lah. Ah kaya dilokke ora seneng dileke tuma. Ya ora kaya kowe apane tuma, tuma. Gelungan tuma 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 nggone nyung ya tuma masa kon tuma wong kontal ya tetap kontal ngene rika kan ora anak kontal jajal apa mentul nyata nembang dhewe ora gelem bareng ana wong nembang mbok terokke. Maksude nyung sing dadi seletinge lho. Sek apa? Seleting opo? Seleting. Kae lho, sing apa ya? Lipsing, lipsing. Nah, kaya bali bu. Ayo lipsing lho ning ngarep kene. Oh iya, jan ketok nongol. Jenengan karo jagong men dadi ketok. Oh aku jagong. Jagong. Oh iya sangel ya wis ngadepe. Iso urusan jagong. Nyong lipsingnya dati kok orsan delengnya ini delengnya emang nyong ya mas karek wes rasa kemayu kue ini karo meke kue gede meke lho harus didelok ya rake to ayo bisa buru ayo ayo sesuai ya, watuknya ya cilik ya menyesuaikan karo body body ya watuk ya, ho, ngono kok nah, kok gari ngomong kayak kirik cilik ya gue kodek gue simbar peragakan yuk protes lah apa toh maksudnya ane suwe banget nyong wis mingkem kene si aaaaaaah duh supaya ane apik kok oh kayak gue jadi ini main gena iya nafasnya landung no jenengan genti iya jenengan genti nembang baksone teka bak baksone teko kok teka baksone teka lah iya baksone teko baksone teka ya wis di engko kowe wis dicepaki. Wis. Mau kerupuk. Sinden nak badokan ae. Sapa nyung ya ora RB lah. RB ki apa? Rai badokan. Ngarani nyung RB iki kedang iki. Oh nyung ora RB ora. Oh iya. Sing ngentem niku jenenge Mas RB. Walah. Ngapura niku anger ngene kula anger. Ah kecek. Iya mboten temen. Maaf ya Mas, nyon ora ngujo Mas. Anu teng ngene kula niku nek RB niku kados niku. Iya. Kaya pamu sering nang bali. Banget po gandenge wong ngono kok duneke rai badokan iki. Maksude wong nggone nyong. Ah ora ke padune arep ngeloki sing nyelem. Ya ora kaiku ora ya Mas. Mbak, Mbak. Eh ayo ya. Jalung ngapura diabung. Mas, jalung ngapura Mbak, hati-hati Mbak. Diabung. Aja cengkel. Hati-hati Mbak, niku nek nesu nang apa? Nagih pulsa. Apa ya? Oh nyu udah bakut pulsa. Ya. Nggih, Mbak Ciplek badhe nembang. Monggo jenengan mawon. Teno, teno Den. Entekna bae ngono sebareke. Mangke beksa nggih. Halo, moh meneh. Nyong aja dipeksa. Masa diperkoso beksa niku anu joget oh joget joget siap yen nga antika kera
dodol ya, Blek. Dasar ora payu terus kukut. Ya mbok terus dasar. Dasar pra. Oh iya. Dasar sah tengok pra. Dasar. Dasar satria pena. Kawan tanpa mundur Mas Gareng. Napa Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama Pak Sireng. Nggih. Kades Duren Nombo Subah. Oke, selamat sore. Saya minta lagu Pepiling. Nah, kalian Sambel Kemangi, nggih. Oke. Ugi saking Pak Wahyudi, Kades Sukamangli. Nyuwun lagon Podang Kuning Laman Pamer Bojo. Wah. Oh, anu lagune pamer bojo. Apa kuwi? Sing jendol ngawet. Cendol. Cendol dawet. Kuwi yen ngrungokke sing cetha to. Cendol dawet. Lah wong nyor ngrungokna karo turu ya genah ora. Garepune apa cendol dawet?